Anggana sing sowan iki ana Jiro Lupatma 6. Wah ya, 6. Ya, tak kenal maka tak sayang. Ya, Un saking Madiun lajeng anak kula wedok Umi Hafifah menika. Saka ing Laladan Pulung Panaraga. Nggih. Sameneika sampun gayuh kawruh ngudi ngelmu jurusan karawitan wonten Isi Surakarta. Ah iya, nyecep ngelmu neng Isi. Ha iya. Bar nyecep terus dicecep kuwi. Ha iya, Malu. Ha iya, anggere nek nik-nik. Ha iya. Ha iya nggih. Terima kasih. Nggih. Ngaturaken panuwun yo, ngaturake panglipur sawetara. Heeh, le i wektune ngoyak sik dawa lakone. Lagi sing laras-larasan langkung rumiyin. Nah, nyuwun pambiyantu dumateng gandeng kula pengin sing laras-laras golekne waranggana ingkang naminipun Laras. Mbak Laras, kula nyuwun jineman sing kepenak, Mbak. Nggih tamba kesel nggih leren sawetara. Bebas uler kambang saged. Terus napa niku klambi lurik kula nggih purun, gathik glinding nggih purun. Kretek ciut ya purun. Heeh. Kretek unengan ya purun. Ayo. Kuwi dudu jineman ngawur. Apa Mbak Laras? Klambi lurik nggih, Pak. Oke, klambi lurik. Oh ya. Nggih diaturke Mbak Laras. Khususipun kula aturaken dumateng para sesepuh pinisepuh ing tasik kepareng wungon becik wonten lapangan mriki lan ugi ingkang kepareng monitor wonten ing YouTube channel menapa kemawon. Ya, mliginipun wonten channel Dalang Brimob. Ampun kesupen monggo dipun subscribe, dipun tombol ping kalih. Ya malih rasida napa ping kalih ora. Pisan. Nggih, Ding pisan. Nggih. Monggo, Mbak. Pak kulit ya. Kemana klambi lurik lirak ngelirik pantas luas polatan matur sembah nuwun Mbak Laras saged kinarya jampining sayah. Yo saiki ngaturake karyane Raden Sosrokartono. Wah, apa kuwi? Sugih tanpa bondo. Ayo. Sing maju nyuwun Mbak Umi Hafifah,
Mbak Uun karo Mbak Tutik ya bertiga maju ke depan ya mengko dangdute sepisan bae ya sugih tanpa bondo monggo Mas Dwi menika tembangipun sugih tanpa bondo nggih sanes Santi Mulya lho ayo nggih ya ayo karya Raden Sosro Kartono ya yuk dados kaya mengkal-mengkal ngono ya, Tru. Pancen garape ngoten niku. Kendange ya ndisiki, yo ndisiki cah kendelok ora. Terima kasih Mbak Umi, Mbak Uun, karo Mbak Retnowati ya, nggih. Yo, saenem
Parijatai. Ayo. Yo. Bugesi. Nggih, wiwit wau menika malah ketelesut. Nggih. Mugi katur dumateng Pak Dalang Cahya Kuntadi. Nggih. Menawi kepareng kula badhe pisumbang bawa utawi gending. Saking kula Pak Suwarno bakul Plendungan. Nah, saking dusun Sukawidi Kartoharjo Magetan nggih. Menawi tasih dereng kundur dereng jengkar monggo dumateng Bapak Suwarno. Tasih lenggah nggih. Mriki Pak, monggo Pak. Nggih. Waduh jan. Kula kinten menawi kang rawuh menika Ki Timbul Hadi Prayitna. Nggih.
Kalian jenengan nanti panggil riyen. Nggih Pak Warno. Sampean pun lali pun ping 5 niki kula ya. Mboten kula tasih kemutan kalian Pak Warno nggih. Sedaya pejabat tasih sami lenggah nggih. Alhamdulillah. Pak Lurah tasih lenggah. Tasih. Nah, wonten lapangan becok. Nggih. Becok niku yen becek, Pak. Mulane niki dadi desa becok niku critane Mbah biyen. Nggih. Oh, mergo biyen becek ngoten. Nggih, ngaler sak nitik dugi Tanjung Ngelang. Ngelang niku nggen banjir. Nggih. Mulane jenenge Ngelang. Kudu iso ngelangi. Oh, nggih. Lah lek Madiun kok ana jeneng Gude niku napa niku? Duka. Niku pas diulang niku kula mboten nyang niku. Waduh, iya. Terus ngidul saitik dugi Sukawidi nggih kula, Pak. Sukawidi. Nggih, Sukawidi Belut. Oh, Napa kok ditambahi Belut? Sebabnya nggen Lut. Sukawidi Belut iku nggen Lut sami padha nyuluh. Nggih. Nggen becek, ngelang, nggen ngelangi, nggen kula niku. Oh, ngaten. Nggih. Dipun paringi wedal matur nuwun, Pak nggih. Ngapunten nggih Pak Suwarno nembe gara-gara kula ngaturi panjenengan. Nggih. Pak Mulyono nggih tesih nunggoni. Nggih. Namine Pak Lurah niku Pak Mulya. Nggih. No, wis mulya ana. Dadi apa-apa ana nggih Mbah Lurah niku. Nggih. Saestu niku kebo nggih wonten. Sapi nggih wonten, manuk nggih wonten napa-napa enten pokoke. Nggih Pak Lurah nggih kula niki. Nggih, leres. Niki Sri Wuning mawon Pak nggih. Siap. Nggih, kula bawanane menak-menakan. Monggo Pak Warno. Yen an dulu wah jan karo dodol plendungan karo nembang ayo wah jan cah cilik-cilik nyedak nggo dom-dor ayo tresnane kang setya cengkok plendungan ini iki Pak sae Pak sae nggih rumah seping rasa nano waduh iki tak kira mung bakul plembungan tok bae bakul permen basan sabaya pati tresnanira Sri Huning lan Wirat Moyo nyuwun tepuk tangan kagem Pak Warno para kadang wah apik tenan iki suarane jos niki wau nun sewu plembungane pun payu alah niku bakule kathah kula ngalah prei niku wau lah niki kula joget mboten dibaturi to Pak oh dibaturi mang milih sinten nggih sapa ya niki wonten Mbak Uun wonten pun manut sampean Pak oh kula goleke Mbak Uun lek ngoten nggih nggih sampean Magetan niki Madiun nggih niki perbatasan Madiun Magetan Ngawi Pak nggih mulak sampean pas mayang terki wau tiyang Ngawi ningali Madiun Ngawi ningali Magetan apa lah iya ngoten niku lek pas temu judu ngoten niku nggih lek ra judu ya Ngawi ora ndelok Magetan ra ndelok basa sing ngakon bakul pendungane mbah ngadeg ha iya nggih monggo Mbak Un Mbak kancanana Pak Suwarno suki luweh warna iki tegese akeh nggih amin nggih akeh utange ya aja to Pak mboten niki lakone do monggo nggih Sri Huning Mustika Tuhan Tuen sabaya bakti marang Raden Wiratmaya gamun prasetya ananda bramti
moyo putranira sira lawe adipati Sri Huneng putrane ngati wangsa mati analikane penontonnya sik kathah Mas Cahyo. Alhamdulillah. Pun Mbah penontonnya pun rasa tambah malih niki mawon nggih. Nggih kinten-kinten enten 5.000 nggih niki Pak. Sik kathah nih. Katresnane Wiratmaya nampi dene lara srihune senajan wekasanira nangkalena labuh tresno lan sabaya pati marang Raden Wiratmaya Kadapa Triuning datar raina kang rinengga kadang Wiratmaya lawe adipati tumbang katresnane Wiratmaya dinampi dene lara srihune senajan wekasanira rena lan aku matur nuwun Mas Cahyo nggih dipun Nggih. Mbak Un gandeng plembungane lak mboten payu niki mang caosne Pak. nggih matur nuwun Mas Cahyo nggih Iki nganggo jedhekan kodhok ngoten niku mboten. Ora nganggo ir. nggih matur nuwun Mak nggih Nggih, mugi sampun. saged kathah sinanggap barokah Amin. kuat yuswanipun Amin. Allahumma amin Amin nggih. Jenengan nggih tansah laris Pak, sehat. Mbak Nun, ayo. Duete karo Mbak Un pas ya, Truk. Aku pirang-pirang panggung tak delok ning YouTube. Sapa to sindene suare? Wis kecekel saiki bae Cah Bonsari. Ayo.